Bar arum tumeka sabrene. Ayo Mas Warjaya. Oh. Iyo. Oh. Ayo. Ya ngono. Enggal. Wes. Polo kromo Yo. wae. Hei. Oke, masuk. Ah. Yo, dihadiri Jawara Pendekar yaitu Mas Umar. Ah. Minangka niki wangi sampun wonten. Kula mewakili bolo-bolo saking tlatah Sumberagung ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya ingkang sakmenika rawuh. Para donatur-donatur baik yang ada di dalam dan luar negeri, semua saja kami aturkan terima kasih atas acara kesempatan sore hari ini. Atas nama dari segenap keluarga besar Satrio Samudro mengucapkan terima kasih dan selamat jalan untuk semua saja. Matur suwun. Dan juga para pengurus yang dari Bintaraya, monggo untuk mendampingi Bapak Guntur Wahono dan juga tamu agung, tamu kehormatan yang dari Trenggalek maupun Tulungagung, nggih, perwakilan dua atau tiga orang untuk mendampingi Bapak Guntur Wahono dari Trenggalek maupun yang dari Tulungagung dengan hormat untuk mendampingi Bapak Guntur Wahono, nggih. O I. Monggo panjenenganipun Bapak Guntur Wahono selaku sebagai DPRD Provinsi Jawa Timur dan juga sebagai pembina Paguyuban Seniman Kulo Panjenengan Sedoyo dan juga didampingi oleh Bapak Kapolsek yang dari Panggung Rejo Bapak Supriyati dan juga Bapak DPRD yang dari Tulung Agung ini panjenenganipun Bapak Bani Dewe sonder dan juga dari segenap panitia yang dari Satrio Samudro dan juga pengurus dari Blitaraya dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung. Dari segenap panitia penyelenggara, Bapak Ketua, Sekretaris dan juga Bendahara Mas Heri Garing beserta rombongannya dan juga mohon perwakilan dari Kota Tulungagung dan juga yang dari Trenggalek nggih, untuk mendampingi Bapak Guntur Wahono nggih, matur suwun. Dimohon untuk ke tengah panggung Pak Guntur nggih. Dan juga obor rampene, nanti soalnya potong kue, dibagi menjadi tiga, diberikan kepada Bapak Guntur Wahono dan juga Bapak Kapolsek dan juga DPRD nggih. Nggih. Matur suwun pun. Nggih. Heeh, Bapak Ki Ketut yang dari ketua dari Gajah Putih Trenggalek dan juga yang dari Kota Tulungagung Kang Mulyono, heeh, atau diwakili sebagai perwakilan dari Tulungagung. Tulungagung Bersatu. Baik, untuk menyingkat waktu langsung saja yaitu sambutan dari Bapak Pembina Paguyuban Seniman yaitu panjenenganipun Bopo Guntur Wahono SE. Monggo. Yo, wis sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, salam bahagia, salam sejahtera untuk kita semua. Bapak Ibu Saudara sekalian, puji syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa. Pada sore ini kita semua bisa ikut hadir untuk ikut merayakan ulang tahun Paguyuban Tiban Satrio Samudro yang keempat. Tepuk tangan dulu untuk Satrio Samudro. Pada kesempatan ini juga hadir sahabat saya, anggota DPRD Tulungagung, beliau Abah Bani Sirot. Monggo angkat tangan, tepuk tangan untuk beliau. Terima kasih juga kehadiran kawan-kawan paguyuban dari Gajah Putih, Trenggalek, kemudian Tulungagung Bersatu, dan kawan-kawan dari pengurus. Paguyuban Tiban Kabupaten Blitar. Hadir juga di tempat ini saudara penasehat Pak Edi Enimbing yang ikut serta menyemarakkan acara ini. Bapak Ibu sekalian, kita sungguh sangat bersyukur karena sampai hari ini Paguyuban Tiban tetap terjaga lestari. Tentu ini karena perjuangan dan kita semua. Tepuk tangan atas kebersamaan ini. Termasuk Satrio Samudro. Mudah-mudahan ini berkembang terus. Tetap menjaga kerukunan dan nanti tetap bisa ikut pada saat akan melakukan kunjungan lawatan. Bapak Ibu sekalian, nanti pada tanggal 21, nggih, 21 rombongan Paguyuban Tiban Kabupaten Blitar mudah-mudahan nanti disertai kawan-kawan dari Tulungagung dan Trenggalek bisa ikut bersama-sama hadir kunjungan lawatan adu laga seni tradisi Tiban di Badak Lampung, Lampung Timur. Nggih. Nggih. Karena terbatas, yang paling penting di masing-masing paguyuban ini ada perwakilan. Silakan Bapak Ibu dari masing-masing paguyuban melakukan komunikasi koordinasi dengan panitia. Saya atas nama pribadi bangga dengan teman-teman pelestari Tiban yang ada di Blitar, Tulungagung, dan Trenggalek. Wabil khusus Satyo Samudro yang hari ini merayakan ulang tahun. Mudah-mudahan kita semua senantiasa dalam lindungan dan bimbingan Tuhan Yang Maha Kuasa. Dan marilah acara ini kita rayakan bersama-sama dengan menyanyikan ulang tahun. Ini musiknya berlagi ulang tahun nih. Monggo disiapkan. Nggih. Dan nanti tanggal 28 Juni kawan-kawan Paguyuban Tulungagung akan mengundang kawan-kawan dari Blitar dan Trenggalek. Tempat di mana, Mbah? Desa Gandong, Kecamatan Bandung, Kabupaten Tulungagung, nggih. Endi musike? Dan pada kesempatan ini hadir juga saudara Kepala Desa Panggungrejo, Pak Indro, mohon kiranya berkenan naik di atas panggung. Dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim dan atas ridho Allah Subhanahu wa taala, mari kita rayakan ulang tahun seni Tiban Satrio Samudro yang keempat. Ya, perwakilan dari Trenggalek, monggo maju. Perwakilan Trenggalek. Perwakilan Trenggalek mana? Oke, Mas. Hadap sana, hadap. Hadap sana. Perwakilan dari Tulungagung. Oh iya, siap. Mana Tulungagung? Oke, perwakilan Tulungagung. Berikut perwakilan dari Kabupaten Blitar. Oke, tepuk tangan untuk kita semua. Baik, Bapak Ibu sekalian, kita lanjutkan adu laga pada sore hari ini. Terima kasih. Saya kiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek, monggo. Ya, saudara, terima kasih kepada Bapak Guntur Rohano SE selaku sebagai DPRD Provinsi Jawa Timur dan juga sebagai pembina Paguyuban Seniman Kulo Panjenengan Sedoyo ya. Dan juga saudara, terima kasih kepada Bapak DPRD yang dari Tulungagung, yaitu Bapak Bani Bani, dan juga Kapolsek yang dari Karangrejo, yaitu Bapak Subyati, dan juga Bapak Indro selaku sebagai Kepala Desa Banggung Rejo ya. Atas hadirnya saya ucapkan banyak terima kasih. Matur suwun. Nah, mungkin sebentar lagi tiban akan dimulai lagi. Yang tidak bersangkutan dimohon untuk turun di bawah panggung ya. Terima kasih kepada Bapak Guntur Wahono dan juga Bapak DPRD dan juga Bapak Kepala Desa ya, atas kehadirannya ya. Saya kira acara sambutan dan atau pembagian kue sudah selesai. Dimohon untuk turun di bawah panggung ya, karena tiban akan dimulai lagi ya. Monggo, kuwi ini lek pun didukne Mbak nggih. Heeh. Kuwi ini lek wis didukne ae, yang tidak bersangkutan dimohon untuk turun di bawah panggung nggih. Mengingat waktu sudah sore, adu laga akan dimulai lagi. Heeh. Aku selak kerudutan pengen tiban soalnya iki. Sayang kaosku urung tak cepot. Nah, wasit masih dilanjut oleh Bapak Taim dan juga Mas Gondo Wardoyo. Untuk persiapan rolling wasit lagi. Nah, itu yang iya iki. Monggo seperti Mas Gondo dimulai. Yo. Khusus kangge kanca Tulungagung. Satu kali lagi nggih pun nggih. Pasar Nunut. Monggo Mas Gondo dilanjut. Yo. Jos. Matur suwun Pak Indro nggih. Udan Selaku sebagai Pangemban Pangpati Projo Satria Nagari menika Bapak Lurah. Bapak Bani DPRD yang dari Tulungagung matur suwun pun. Pak Kapolsek matur suwun pun. Heeh. Bapak Akad dari Kates Taji Budoyo Persaudaraan dari Sementara Meninggal Bapak Triyono. Sementara MC dihandle oleh Panjenengan Bapak Saprul Gondrong. Monggo. Tak leboni pasar wis katon sepi. Yo, ditapa kanthi sae Kang Wardoyo. Bakul-bakul dagangan dikukuti. Yo, saya sore tan saya rame pasar sapi. Yo, jebul pacarku digondol ditata sing apik ta bae. Yo, pacar ilang. Yo, jero pasar yo, yo ngono. Duwe pacar wes lunyu kaya weluh. Ora apa-apa. Pacarku ilang. Paco truk tandinge yo. Wes. Tak sayang-sayang. Satu kali lagi. Wes. Kok malah merucut. Nggih. Salaman kali sae. Pancen dudu jodohku. Aku kapok nyambung tali silaturahmi dulur saking Trenggalek ugi Tulungagung wonten pepelagan Desa Sumber Agung Lemah Garip. Yo, pacarku hilang goro-goro tuku tahu. Yo, ditata sing apik Kang Wardoyo. Diaturi napa kang dados tata tertib ing sa. Yo, asih asih. Satrio Samudra lo iki. Yos. Yo, yo, sing awas. Sing waskita. Oh, diwasidang ning palagan kok yo. He. Yo. Sip. He. Yo. Oh. Dan deres. Yo. Kurang satu kali. Yo. Yo, kita kok Kang Wardoyo. Oh, aku ngiyup ning emper pasar Ngunut. Mlebu pasar jarene Yo. tuku Satrio tahu. Samudro. Yo. Meh sedino tak enteni kok ra metu. Yo, sambung tali dulu silaturahmi, dulu saking Trenggalek. Leboni Yo, oh. pasar wis Ora apa-apa. katon sepi. Yo. Wis. Bakul-bakul Yo, coba montro ditane. dagangan. Upet dolanan piye sampan ndi, Pak? Yo. Tak goleki Hei. ning Yo. lore pasar sapi. Wis. Yo. Jebul pacarku Yo. digondol Selamat. lantik sapi. Pacarku ilang Yo. ning Eh. jero Yo. pasar Di ngono. sapu dhuwur Rantas Tulungagung. Duwe pacar Di karo Mas Samapia kok saking lunyu Sawentar kaya Kanigoro. welut. Pacarku ilang Yo. ning jero Ayo, Mas Samta. pasar ngono. Tak Yo. sayang jebule kok malah merujuk. Yo, sing ora kepentingan Mbok diimbau menawa untuk turun regane panggunge dudu jodohku. Yo. Hei. Ayo Mas Samapia. Sop se, celak se. Duwe pacar Ditoto, Mas Wardoyo. Yo. Hei. Pasar ngunut Wes. kang Hi. dadi saksi bisu. Yo. Pacarku ilang goro-goro tuku tahu. Selamat sore tante. Tante tak aturi munggah atas panggung ya. Mbak Tri, Mbak Wiwi, monggo. Rolling Monggo. wasit Monggo tante. persiapan menika Mas Jainal kalih Mas Widodo Kabul. Sepindah malih Mas Jainal Ting kalian Mas Widodo Kabul katuran minggah rolling wasit. Yo. Heis. Yo. Ayo jengklek Mas Samaptia gandeng dulur saka Rantas. Yo. Hei. Oh. Oh. Yo. Hei. Yo. Satu kali lagi. Yo. Wes. Yo, sepindah malih rolling wasit persiapan Mas Jainal Ting kalian Mas Widodo Kabul katuran minggah gantos Mas Wardoyo saking Paso Pati Trenggalek. Mas Jainal, Mas Widodo Kabul. Yo, he, oh, hey. Yo. Oh. He. Awas. Oh. Ki. Yo. Yo. Jago ganas ditoto langkae. Yo. Ki. Awas. Oh. Sinata Oh. Eh. Oh. Oh. Eh. Oh. Yo. Yo. Tanah Jawa Wes, ki. Apa-apa. Yo, jabang bae. Yo. Ora apa-apa. Dodo Yo. Ati lutira. Yo. Ditoto. Helme Kang Wardoyo. Nggih. Yo. Kota Blitar Hei. nyata Hei. sawijine. Yo. Acara menika putusan menika ulang tahun Satrio Samudra ingkang kaping sekawan tahun. Yo, hei. Ora apa-apa. Yo, rodok di tengahane Kang Wardoyo. Yo. Hei. Yo, satu kali lagi. Ki. Yo. Wes, rolling wasit Mas Zainal kalian menika Mas Widodo Kabul. Nggih. Rolling wasit. Sepindah malih Ibu dari segenap panitia ingkang boten kepentingan dipun aturi mandhap amargi penontone boten ketawis nggih. Penonton boten saged ningali amarga menika kebakan tiyang wonten palagan. Pangapunten ingkang agung. Ingkang boten kepentingan katuran mandhap wonten panggung nggih. Ngapunten. Yo, Ki, Bapak Sandi. Yo, Kadang dulur, Ki. Asmane. Sopo? Endi, Mas? Tulung Agung. Yo. Eh, yo. Oh, ah. Ki, os, oh, he, oh, os, padha alote, padha ukele. Yo, he, ora apa-apa. Wes, apa leren kemarin pandhe. Yo, he, yo, yo, apa sandi kandang dhuwur saka Tulung Agung. Yo, oh, ora apa-apa. Yo, gentenan. Asik. Ganti sing mecut, ganti sing kandang. Dinata ing prasasti Nuswantara tanah Jawa nyoto papan Yo, Mas Kabul ditoko, satriya. Helme Mas Kabul, helm, helm dibinane helme. Nah, dodo helme dibinane sik. nganti lutak ing ludira. Yo, pranyata Wis siap, terima kasih. dadi Yo. Leluhure bangsa. Yos. C. Oh, wis. Kutha Blitar nyoto Yo. salah Oh, oh. Bi, apa sadi? Yo. Yo. Satriyan Oh, oh. Oh, oh. nyoto senopati. Wis. Supriyati Yo. wis kaloka Satu asmane. Wis. Kutha Blitar Hey. dadi babat Oh. lelapuhe. Arya Bima putra paring asma. Wis ki. Budidaya mure rahayu ning bangsa. Wiwarna tetunggul busananira. Yo, ki. Mas Koko saka Campurlung. Merdeka 17 Agustus 45. Monggo Mbak Niar, tulung rawuh. Blitar Mbak Niar katuran pikan panggung Mbak Niar. salah Yo. sawijine. Jago gedhi gandeng yo. Kasatriyan Wis. nyoto senopati. Oh. Oh. Ya. Supriyati Yo. Ayo. wis kaloka Yo, asmane. Mas Hari Koko sakit Kutha Blitar dadi babat lelapuhe. Satrio Samudra. Mbak Niar katuran miga. Yo. Wes. Oh. Yo. Oh. Oh. Yo, gentenan. Ganti sing mecut yo ganti sing aja. Berikut seduluran Kabupaten Palagan Tlatah Lemah Garit Sumber Agung. Lawane dhuwur ning isor bakal dadi dulur. Yo, menika seni laga tiban. Ingkang dipimpin menika saking Bapak Guntur Wahono. Yo, C ora apa-apa. Yo. C A A He. Jojo. Oh, oh. Yo, Suarane kendang Sing kenong sesautan. Yo sing keket. Yo. Angiringi Ojo leno pangedane. Pas dandan ning Palagan. Yo. Gawe ati Ora apa-apa. seneng melu Yo. goyang. Padha Goyange jagone. pendekar goyange Satrio Samudra. Kae piye? Hey. Yang kae piye? Ditata kanthi prayoga. He. Cuk. Yo. Cuk. Oh. Cuk. Cuk. Jayane ning Palagan ki. Ning Lemah Asik. Garit. Asik. Sumber Agung. Oh, he. Ya ngono. Kenek guyu ora kenek ya guyu. C C. To tiban kuwi golek seduluran. Jarene Bapak Guntur ngono. Yo, Kenong sesautan. Yo. Angiringi joget Oh. landang lan sing bibar. Gawe ati seneng melu goyang. Goyange pendekar, goyange satrio samud. Ca ca ca. Saya ucapkan selamat sore buat tamu undangan ingkang dari Selatan, Tulungagung dan juga dari Trenggalek. Sugeng rawuh wonten menika Palagan Desa Sumberagung Lemah Garit. Nggih menika wonten acaranipun ulang tahun yang keempat Satrio Samudra. Yo, he, yo, rada nengah Kang Kabul di tengah nih. Ojo minggir-minggir. Bonggole pecut Kang Kabul digunakne bonggole. Yo. Ditoto. Yo. He, yo. Wis. Oh. Yo, kurang pisan kas. Gek geti sing pecut. Sing tada yo geti. Yo. Yo. Gentenan. Mas. Yo, ditoto helme Mas. Yo. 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 Ditoto wayange Mas Kabul ki Mas Jainal. Yo. He. Ki. Rodo iki geger sing endi? Yo. Os. Oh. Yo. Hei. Wes. Sing awas. Oh. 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 Yo ngono, jler jengklek dadi menene senine. Yo. Rodok tengah Mas Kabul di tengahne. Yo. Ojo mikir-mikir. Yo. Yo, dilikne kirane kurang pas lek pecut. Mergo ning palagan nek toto tertipe. Yo. Ki. Wes. Oh. Alon-alon sing penting kelakon. Piye jopo mantrane mang kok omah lek ngecakne yo. He. Ora Dewi Sekartaji. Oh. Dadi kembange putri Kediri. Dasar sulistya ing warna uga kinasih kalo Candra Kirana. Dulur saka Delonje Darjo Talungi. Yo. Dewi Sekartaji Trenggalek menika Mas Wardoyo. Yo Mas Wardoyo. Sugeng rawuh wonten Palagan Lemah Garit Desa Sumberagung. Yo. Dasar satu ora popo. Yo nadyan kacoba wis yo akeh rubeda. Wis wis madhep mantep ing kalbu. Yo anggon deli tresno kang satu. Oh. Winengku satra utama panji asmara bangun putra Wardoyo saking Tlatah Trenggalek. Gandeng dulur saking Tlatah Delonji. Nyata sejarahe ngambar arum tumeka sabrene. Ayo Mas Wardoyo. Oh. Nalikane tu ing pindho mustika Dewi Sekartaji. Yo. Wes. Rasane songo iki. Oh. He. Hi. Oh. Ho. Ora apa-apa. Yo. Salaman Kang Wardoyo. Yo. Lawan yang dhuwur ning isor bakal dadi dulur. Wi jenenge ning palagan seni Tiban ingkang samenika diawontenaken saperlu ulang tahun Satrio Samudra ingkang kaping sekawan. Yo. Ki. Dewi Sekartaji. Dadi. kembang. Dulur saking Karjo. Nge putri Kediri. Trenggalek. Yo. Dulur kos Sawentar. Hei, Dasar sulistya ing warna uga kinasih Galuh Candra Kirana. Wis padha konggote iki. Yo sing awak Dewi Sekartaji lelewane tanah Sing awas. samranani. Sing waskita. Yo. Yo. Dasar satu ing garwa nadyan kacoba akeh Kurang satu kali lagi. Ayo Kong, sing keket, sing rapet adae. Yo. Madhep mantep ing kalbu anggon deli tresno kang satuhu. Winangku satria utama panji asmara bangun putra ing Jenggala. Jengklek sik Kang. Yo. Dulur saka Sawentar yo. Nyata sejarahe ngambar arum tumeka saprene. Wes. Yo, kurang satu kali lagi. Nalikane du ing ngene. Nggih, rawuh. Dulur saking Gelap Sayuto Mas Yantoro ugi kawan-kawan sugeng rawuh. Yo. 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 He. Wes. Yo. Yo. Gentenan. Yo. Yen lewat aku kelingan. Yo. Aku bokahe biyen tanggo leren. Ayo. Ayo. Neng jaga kebatulisan warna abang tanggo isih prawan. Yo, jengklek kan. Jenenge gubuk asmara. Ambiyen kae sing awas bandung tresno sing keket. Yo. Oh. Tanpa bantal, tanpa kloso, abot-abote ketapan asmara. Yo. Alon-alon gubuk kae nyimpen wati. Satu kali. Nganti besok ora bakal lali. Mas gubuk kae keserimpet. Demi keamanan wengi nganti gagat rino. Cateten sajroning ati persiapan rolling wasit Bapak Yetno ugi Bapak Jatil. Aku kowe dadi rolling wasit Bapak Yetno ugi Bapak Jatil neng gubuk asmara sasono pagelaran. Yo. Yo, oh. Sepindah malih rolling wasit persiapan Pak Jadil ugi Pak Yetno saking Satyo Baskoro gantosi Mas Kabul kali Mas Jainal. Yo. Yo, ditoto Kang Kabul. Yo. Persiapane ditoto lek wis siap diabani. Yo. Yo. Aku kelingan gubuk. Rodok nengah aja pikir-pikir. Yo, oh. Oh, ora apa-apa. Yo, rodok di tengah aja mikir-mikir. Sepindah malih persiapan oleh wasit Bapak Yeno ugi Pak Jadil. Hei, iya. Jenenge guguk asmara yen kae Yo. Tak Yo. Wis. Yo, iya. Sing ndi? Heeh. Yo. Oh. Yo. Yo, sida apa ora iki? Yo. Ya ngono. Ler salaman yo. Yo, muga ning palagu golek dulur. Kae nyimpen wadi. Manut apa-apane wasit, manut apa-apane ndang yo. Ora Aja kesusu. Aja grusa-grusu. Yo. Yo. Gubuk kae kelabak cerita. Iya. Tengah wengi Oh. nganti gagal trino. Pak Jadil, Pak Yeno, persiapan rolling wasit. Monggo. Catatan Kurang satu, balik lagi. Persiapan Pak Jadil, Di Pak Yeno. Catatan luntur. Tiga hotel Tulungagung, gantosi Pak Saya Jadil ugi Mas Kabul. hati. Yo. Yo, Aku kowe dadi garwa. Ayo. Mereka Kurang satu lagi, Mas Kabul di tengahnya Mas Kabul. Yo asmara. Yo. Cek cek. Yo. Ora apa-apa. Oh, taruhan nggih. Nggih, sesepuh karo pini sepuh. Yo. Ca sa. Nggih. Sabar, Bro. Pak Jadil, Pak Yeno, monggo persiapan rolling wasit. Pak Jadil, gantosi, tegap, ngerantos Pak Jadil yen. Ya, kok tiang nikah. Nggih, sepindah malih ingkang boten berkepentingan kula aturi mandhap wonten. Mendung Mandhap mawon. peteng Nggih, arep menika penontone karuh nek kakane wong. Yo, Pupus klopo padha jejogetan. Yo. Ki. Sumila Padha alote, padha kok ketute. Yo. Ambar Nggih, wasite niki. Nggih, Pak Jadil, kali Pak Yeno. Murune tresno. Yo. Aku mung tansah ngenteni. Sik, helme piye kuwi? Oh, ngono. Ya wis. Tumet Yo. se tresno Nggih, kang yo. sejati. Tarungan iki padha sepuhe. Yo. Tayungan yo. Yen Ki jenenge tayungan. Padha senior tuwek-tuwekan iki. Yo. Oh. Ayo. Yo, ngono. Wes. Polo kromo Yo. wae. Hei. Oh. Wes. Salaman. Iki jenenge tayungan yo ngono. Yo. Wes. Nggih. Bukan iki MC ne tak rokok kalih ngombe dhisik. Iki digantosi kalih Bapak Tarjo. Wedal kula sumanggane. Tak sirami banyu ning asmara. Ya, saudara terima kasih kepada Mas Saprul Gondrong dan juga sebagai Pakemban Pangembating Projo Satlepo Nagari, yaitu Bapak Kasun Saprul Gondrong ya, atas beliau saudara banyak terima kasih ya. Apa ora Ya, pertunjukan semakin sore semakin ramai ya, dihadiri para jawara dan juga para pendengar yang sudah pilih tanding ya, yang sudah lama malam melintang di dunia pertibanan ya, yang sudah berprofesional, yang sudah berpengalaman ya. Dihadiri para jawara dan juga para pendekar yang dari kota Trenggalek ya. Ada yang dari Pasopati, Kebat Rantas ya. Dan juga yang dari Soto Lanang, dan juga yang dari kota Tulungagung, Cokro Baskoro, dan juga Tulodo Karyo, Taji Budoyo ya. Yang dari kota Blitar, ada yang dari Wisanggeni, dan juga semua yang dari Blitar Raya, alhamdulillah juga hadir ya. Terima kasih rawuhipun. Tuh, iki Mas Eri Wicaksono, Jalan turun dari kota Blitar. Yo, musuhmu jago tenan iki. Awas sing hati-hati. Sumilae. Yo, coba, yo, bau. Mana dadamu? Yo iki dadaku. Barengi. Yo, Tumurune monggo Mas Eri. tresno. Oh, nih patute. Ngiwo karo nengan munggah karo medun. Aku mung Oh, tansah oh, was yo. ngenteni. Ora Tumetese apa-apa. tresno kang Yo, Mas sing awas Pak Yetno. Heeh, Pak Jadil, keamanan tetap terkondisikan. Yen Keamanan kelangan tetap terkondisikan. kowe. Yo. Ayo, Bapak Isul, keamanan dibantu. Nggih. Dua kali cambukan kurang satu kali cambukan. Yo. Bagi yang pembawa pecut senar ya, dilarang dinaikkan di atas panggung. Heeh. Sing oleh piye Pak Tarjo? Sing oleh mek rumput Jepang kok ae karo pring nggih. Galek piye? Galek sebenarnya pilih ora apa-apa. Pengen kasih galek ya ngono kuwi. Yo, was et yo, urung sidone. Di tengahne Pak Yetno, di tengahne Pak Jadil. Was et Yo, tiga kali cambukan sudah selesai. Nggih. Salaman api-apian. Nggih. Yo, lek kurang sok ben neh iki. Wayang anyar neh pokok. Rung yo Malang iki, heeh. Pokoke ora mujur Malang iki. Anak Bapak Sukaji. Yo. Padha nomi. Heeh, kalah jangkung padha dedeg diateke. Kurang titik. Ireng piye biru piye? Yo, delok solah bawane. Dengo sing lali, dengo ketemu dono, dengo sing dadi awu, dengo sing dadi bandan. Yo le, ditamane japa mantrane. Heeh. Ket yo. Atos watu empuk tahu, semprong blong alu buntu, rondo ompong melu wong, neng lek rondo ayu melu Pak Guntur Wahono. Sing duwite akeh lho. Ye. Yo, heeh. Yo le, songko Malang biru piye langkae siji. Heeh. Iya, dua kali temukan ora apa-apa. Kabeh kanca, kabeh bolo. Rene oleh golek musuh ning golek dulur. Menyambung tali silaturahmi, persahabatan, persaudaraan, seduluran selawase tanpa batas. Heeh. Kuwi padha jenenge galek jenenge rantas seduluran tanpa batas. Ganti mencut, ayo dah. Dah yo ganti mencut. Ini digene Pak Cetno nggih. Suarane Pecut mau dipakai dimohon diserahkan bagi yang penjaga pecut yaitu Pak Jupri nggih. Tinggi apa ora? Gawe ati seneng melu goyang, goyange pendekar, goyange satrio samudra. Iya. Pak Cetno Pak Karyo. Nggih, ditoto Pak Jadil, ditoto Pak Yetno. Pertunjukan semakin tiba, pertunjukan semakin sore semakin ramai ya. Yang dihadirkan para dulur-dulur dari keluarga besar Satrio Samudro yang dipimpin oleh Mas Heri Gareng dipastikan dalam rangka ulang tahun Satrio Samudro yang ke-4 tahun ya. Muga-muga Satrio Samudro tetap rukun, kompak dan juga sukses selalu. Alhamdulillah Paguyuban Sritiban di bawah naungan pembina Bapak Guntur Wahono semakin rempoko dan semakin dikenal di berbagai kalangan maupun golongan ya. Tim medis dipersilakan Mas Manto. Se bro, se kalem ya. Tim medis yaitu Mas Manto yang dari Blitaraya. Mau dibedel di bawah panggung mawon nggih. Muga-muga ya ora apa-apa. Dan juga sudah disiapkan armada mobil. Satu unit mobil oleh panjenenganipun Bapak Pembina Bapak Guntur Wahono nggih. Lek enek apa-apa Pak gerek cerek weng bensin wis dibeki penak nggih ta. Nggih, matur suwun Pak Guntur. Iki sapa gandeng iki? Klambi putih suwek pate. Wis dadi Lek ora wani, anteping lek ora iso milih ya sak nyedaki ae. Nganti kapan mung bakal tak enteni aku? Sing bermain medun, Mas. Nggih, gantian karo kancane ingkang kathah. Ya mung sliramu sing katon mata. Iki Kang Mandiri, Bisa turu. Kang Manjai dari Sawentar Manunggal. Wis. Perosotan Mas Agus dari Pasopati Trenggalek. Yo, wasit sing awas Pak Yitno, Pak Jadil nggih. Dibantu kali keamanan Bapak Paisul dan juga Bapak Imam Mahmudi. Dihadiri Bapak Pembina Bapak Guntur Wahono SE selaku sebagai DPRD Provinsi Jawa Timur dan juga sebagai pembina Paguyuban Sri Tiban dan juga Bapak DPRD yang dari Tulungagung, yaitu Bapak Hani nggih. Alhamdulillah royo-royo Tulungagung ini pengen delok tiban, pengen ngentutne anak buahe, pengen golek dulur ning Blitar. Heeh. Yo, ora popo. Tiga kali campuran sudah selesai. Nggih, gantian Mas Agus. Kang Manjai gantian. Ganti mecut yo ganti dadah yo ganti mecut. Boleh pecut sembarang, yang pentingnya di atas panggung. Bagi pecut yang mau dipakai dimohon diserahkan di penjaga pecut, yaitu Pak Jupri atau Pak Edi ini, ya, yang dari panitia. Nggih. Oh, yo Kang Manjai diobahne pecute, ditamane japa mantrane nyebut asmane Gusti ingkang harkarya jagat nggih. Piye amrih oleh keneke? Disolahne bawane pecute, ditapane pecut samandibane. Heeh. Piye titisane bae kae? Yo, Mas Agus yo ngono. Heeh. Iki piye carane tadah langkae tinggi. Heeh. Yo urung sidone. Beda gaya satu rasa. Gayane beda-beda ning penting sak jiwa sak salira. Uri-uri budaya Jawa warisan leluhur nenek moyang. Yo iki sing diarani tiban yo iki. Yo. Heeh. Was asik. Salaman Mas Agus matur suwun. Kang Manjai matur suwun. Omahku Sawentar Manunggal. Aku Galek Bandung. Yo. Tulungagung Bandung. Heeh. Ki sapa gandeng iki? Jangkung dhuwur. Ngira bisa Jago tenan kita ya. turu bayanganmu Asik. wis mlebu Asik. Yo. pikiranku. Oh. Yo. Heeh. Karyo Solo. Suwun rina wengi APS Sound System Audio. Dadi yo tombo kangene Syuting. ati iki. Profesional Mas Tawil di Powerio Channel. Apa bisa Putra Jingga. aku nyanding sliramu? Persiapan Pak Yetno, heeh. Ditoto carane piye jago betul piye. Ki Mas Agus. Hari Jeloji. Gandeng dulur desa Trenggalek. Sing rusole aja mek igroh calone diwales. Sing rusuhe calone diwales. Heeh, ayo ngono. Ki adu laga. Adu skill. Adu ketangkasan. Yo adu kesaksian. Persiapan untuk rolling wasit yaitu Bapak Rus yang dari Gelap Sayuto. Kali kepada Bapak Rus RW yang dari Gelap Sayuto dan juga Bapak Sokeh yang dari Trenggalek. Dimohon untuk persiapan untuk rolling atau penggantian wasit Bapak Jadil dan juga Bapak Yetno. Bapak Sokeh yang dari Trenggalek dimohon untuk persiapan dan juga Bapak Rus RW yang dari Gelap Sayuto dimohon untuk persiapan untuk rolling wasit untuk naik ke atas panggung. Matur suwun. Monggo. Yo, a e a e a e a e. Aja dhuwur-dhuwur, aja ngisor-ngisor. Ya. Heeh. Ijo ijo ijo, ireng ireng ireng. Aja dhuwur-dhuwur, aja ngisor-ngisor. Wes gak dadi neh iki. Ya, rasane pitung gajah ya niki ya. Dan sekti tanpa aji, dan teguh tanpa beguru tenan iki. Nggih, salaman sing apik-apikan. Heeh. Iki karo Bapak Pembina Guntur Wahono dan juga Bapak DPRD, Bapak Bani yang dari Tulungagung. Yang terhormat kepada Bapak Ros RW yang dari Gelap Sayuto. Rinuncit Ayo toh. sajroning Ya, munggah. ati apa bebas tenku iki? Ih, Bapak Sukaji dari Cambuk Ulung Malang. Banyu Meresotan Bapak Jarno dari Trenggalek. Wis to, Jarno ae. Sabet yo ben ora disabet yo ben. Oh. Oh iya. Mapan Aduh, bingung. Desa. Yo, Pak Jarno jogete. Melu. Pak Sukaji, heeh. Brengose piye iki? Yo. Tuwa. Urung sidone. Awas padha Katon ketute iki. apa dek biyene? Op, eh, op, Dipisane padha sepuhe. Ben kena dicontoh karo sak contone. Karo adike iki. Heeh. Monggo, cobane pecute. Imo karo nengen munggah karo medun ditamani Jawa mantrane. Leno pangenene seplakno ning dadane. Mana dadamu? Ya iki dadaku. Yo. Heeh. Yo ngono kuwi jago biasa Pak Jarno nggih. Sok menang yo sok kalah. Sok kalah yo sok menang. Janji pratyo. Dari pihak keamanan yaitu Bapak Imam Muhadi atau Bapak Paisul yang tidak bersangkutan di atas panggung dimohon untuk turun nggih. Tolong sama tonton Bapak Paisul yang tidak bersangkutan di atas panggung dimohon untuk turun nggih. Kesane panggunge. Sing ning dhuwur yo aja akeh. Siap urung? Heeh, ditoto Pak Jadil, Pak Yetno. Persiapan Bapak Sokeh dari Trenggalek. Nggih, untuk rolling wasit. Kalian Bapak Rus RW monggo. Pak Sokeh monggo. Et. Yo. Asik. Op, o, e. Jarno ae, rasane pitung wong iya. Rinuncit sajroning ati apa Lek nek bebas tenku iki? Wasit sing awas, wasit sing tanggap. Banyu moto Lek ngalor yo ngalor kabeh, lek ngidul yo ngidul kabeh. Animbui ana longso. Mapan ning pinggiran desa bisa melu mring wong tuwa ngatmono padhe biyene. Awas Mas Okeh. Aja dhuwur-dhuwur, aja ngisor-ngisor. Ki Mas Dian dari Trenggalek. Nah, cilik ya ora kurang bakal. Gedhi ya ora mesti lek kokean bakal. Ya toh? Dewa sing lali, dewa sing ketuwa. Wes. Dan sekti tanpa aji tenan iki. Dan teguh tanpa peguru. Lulange jan kaya kudung lulang macan. Ora das papat taune pandi. Ati Lulange meh padha, ketoke tunggal guru. Tunggal guru aja nganti ganggu. Tunggal kiai aja ngenteni belanjani janji. Tunggal kawruh aja nganti ngisruh. Nggih. Nggih. Dicopne ben aja mlete Pak Sokeh. Marang wong tuamu dipisahne karo aku. Haha. Sekali lagi saya ucapkan banyak terima kasih atas kehadirannya ya, para jawara dan juga para pendekar, baik yang dari kota Tulungagung, Trenggalek, dan juga yang dari Blitar Raya ya, yang sudah ikut serta mendukung, menyengkuyung, menyukseskan dan juga meramaikan atas pertunjukan seni tiban yang digelar oleh oleh Satrio Samudro yang dipimpin oleh Mas Eri Gareng dan juga Mas Dikan ya. Ki Mas Bapak Akad dari Taji Budoyo Kates Tulungagung Persautan karo Mas Domit dari Alap-Alap SBR. Yo gantian, ganti mecut, yo ganti tadah. Pak Sokeh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha Rasane pitung gajah ya niki. Yo Pak Kat dari Taji Budoyo Kates. Heeh. Ki bandengmu alap-alap SBR. Ringin Sari Saran Gua Binar Mas Domit. Yo wis to sak rosamu ora apa-apa iki. Ujung pulang acak iki soalé. Nggih, matur suwun Pak Kat. Matur suwun Mas Domit. Yo iki anyar. Lah suruh tau sapa bandeng iki. Dawuhe pangeran. Enom gane enom, nek sepuh gane sepuh nggih. Saka ing agama limang wektu ya padha lakonana kanthi istiqomah lan sing tumainah luwih sempurna yen berjamaah. Kayaknya yo tenan kuwi. Subuh ora ngapusi panjenengan. Zuhur lan asar. Monggo Pak Rus ditoto. Pak Sokeh ditoto. Tindak mungkar. Maghrib lan isya jangkepe. Prayogane ditambah salat sunate. Sik. Yo Pak Rus, Pak Sokeh. Iki guru dhewe dari Trenggalek. Eling ono Sambil bergoyang pikul, tunjukkan pesonamu. Sabar lan tawakal, pasrah sing kuwasa. Yen kepengin besok munggah swarga. Asik. Oh. Yo, iki gantine nom-noman. Persiapan. Sore yang terminal Blitar koyo-koyo ngotabake padaku karo kowe menyang. Banyuwangi. Hey, Mas Supri dari Sauntar Manunggal, Resotan dari Tulungagung. Helme digene. Matur suwun, Mas Supri. Pak Deni dari Tulungagung, matur suwun. Yo. Iki ganti wayang baru nih. Sing bar main medun, Mas e. Kowe aja pengen kene dhuwur. Mesane Pak Guntur ora ketok iki kok. Ing pundakku. Masih bersama A1 Sauntar Manunggal. Pun Mas Fakur Rohman, Mas Arif Indi. Masih bersama terkondisikan Pak Faisul, Pak Imam Muhadi. Sebuah panggilan kepada Mas Gareng selaku sebagai ketua dari Satrio Samudro. Ditunggu ke tempat siaran. Sekali lagi kepada Mas Gareng, ditunggu ke tempat siaran. Matur suwun. Oh. Haha. Pipiku. Ki Mas Bagas dari Sauntar Manunggal, Perasutan dari Rantas, seduluran tanpa batas. Yo, ho. Cep. Sumirat kuning suminar. Asik. Surya wanci sore. Yo, Mas Bagas, diupani pecute. Terminal Blitar. Ditamane coba mantrane. Kaya kaya. Infone piye, Mas Saprul Gondrong, infone ditunggu penyiare. Aku karo kowe menyang Urung sedene, Mas. Heeh, iki lho. Yo. Kremat kremat liya dalan. Wis Penak-penak aneh. Yo, selamat sing apian. Matur suwun, Mas Bagas. Dulure dari atas, matur suwun. Ki Gondrong Gumrenggeng Aku ruwet iki. swara mesin dari Baruwarjo. Baliko dak aras Tulungagung. Bemo. Mas Ing pundakku kowe Resonan dari Singo Renggo. Titis titis rasane bias ing sadalan-dalan aku mung ngelus ngelus rambutmu. Alas pareten kumitir minangka saksine lakonku lan kowe. Angete rasa tresnamu saya krasa nalika ndak aras pipimu. Matur suwun dulure dari Singorgo. Resotan karo Mas Rauf dari Baruwarjo, Kamolan Trenggalek. Oh, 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 Yo, persiapan untuk rolling wasit, yaitu Bapak Ki Ketut yang dari Trenggalek dengan Bapak Solikin yang dari Macanudoyo Margomoyo. Dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau penggantian wasit. Sekali lagi kepada Bapak Solikin yang dari Macanudoyo Margomulyo bersama Bapak Ki Ketut dari Karangan Kebat Trenggalek. Monggo, hormat untuk naik di atas panggung untuk rolling atau penggantian wasit. Ono. Yo, Mas sing orang go. Kang Nesno, aku kowe. Iso gandeng rasa pawitan ati suci dono rasa wis nunggal sawiji wis mokang kebak prasasti wirang isin padha dilakoni. Masuwung tanpa timar yen tresnaku ora bakal udar. Masuwung tanpa lewat yen tresnaku ora Mas Ipul dari Kolo Jengking Sukondoro, pinanipun Mas Tresno Gareng Raja dulur dari Trenggalek. Monggo Bapak Solikin yang dari Macanudoyo Margomulyo dengan rumah dimohon untuk naik ke panggung untuk rolling atau menggantikan wasit bersama Bapak Ki Ketut. Dadi kenangan. Bapak Solikin yang dari Macanudoyo dengan rumah dimohon untuk naik ke panggung untuk rolling atau menggantikan wasit. Monggo. Ora popo. Ayo lagi gandrung panggonan kang nesnya aku. Nggih, Pak Solikin mboten hadir. Nggih. Oh, siap ya. Monggo dipun gantos. Habis satu kali permainan. Oh, ireng piye ireng? Heeh. Yo. Wis kebab prasasti Yo, info dari sebentar Ki Mas Umar. Nah, jago lawas ya niki. Sing hati-hati, padha hati-hati nih. Monggo Pak Solikin. Info cah sebentar. Nah, dari bapak kami tua Bocis A1. Oke, masuk. Yo, dihadiri Jawara Pendekar yaitu Mas Umar. Wes to los sak setirmu sementing ora ngewal ora macet. Der yo jelak nggih. Oh. Tiga kali cembukan sudah selesai. Wasit sing ngawas. Nggih. Pak Solikin, Pak Ki Ketut, nggih. Dimohon yang tidak bersangkutan mohon untuk turun di bawah panggung nggih. Yang tidak bersangkutan atau yang tidak bertugas dimohon untuk turun di bawah panggung. Permintaan dari segenap panitia. Matur suwun. Yo, dua kali cambukan kurang satu kali cambukan. Sik. Oh, yo, urung sidone. Was. Monggo masih. Hari Tulungagung iya, poroso tenan ya niki. Jos. Jos, jos. Kepada Mas Aprul Gondrong atau Bapak kami tuh Sopo sing Dengan ora hormat dimohon untuk naik ke atas panggung, kedanan Kepada Mas Saprul Gondrong atau Pak Wo. Blala ngawe awe Naik ke atas panggung. Ke tempat siaran Bapak Sutarjo Manukun. Rasa atiku yen anyawa Persiapan untuk tim medis di bawah panggung Mas Anto yang dari Bitaraya ya. Lagi permintaan dari segenap panitia untuk persiapan yaitu Mas Anto selaku sebagai tim medis yang dari Bitaraya yang sudah disiapkan, yang sudah dilengkapi dengan armada satu unit mobil ya, yang sudah disiapkan oleh penyelidik Bapak Guntur Wono. Matur nuwun. Dan juga yang dari keamanan ngomong putra Bapak Imam Mahmudi dan juga Bapak Paisul. Mohon tetap terkondisikan. Hei, monggo Mas Saprul Gondrong dengan rumah gimana untuk naik di atas panggung. Ditoto Pak Ketut, Pak Solekin monggo. Ki Bapak Muhid dari Singo Monggo Kedung Wungu. Dari Tulodo Karyo. Yes. Oh. Monggo Pak Muhid. Cilik yo ora kurang bakal, gedhi rung milih kuwi bakal. Yo dengo sing lali, dewa sing kecopodono. Dengo sing dadi awu, dengo sing dadi bandan. Was. Nggih, salaman sing apik-apikan. Nggih, ditoto. Nggih, Pak Solikin. Ditoto Pak Solikin, Pak Ketut nggih. Nggih, matur suwun bae dari Tulungagung. Hehe, matur suwun, Mbah. Muga-muga awet sehat. Nggih, tutup ngomong anak putu nggih, Mbah. Amin ya rabbal alamin. Iki semoga iki Mas Ali Jenggot dari Bangli Sakti Sound dari Bangli Sakti Kanigoro. Perosotan dulur Dwi dari Trenggalek. Yo. Golek betul sembarang Mas. Yang penting yang di atas panggung. Dusun Panggung Winong, Panggung Rejo, Blitar yang bertempat di kediaman Bapak Dikan menjadi lautan manusia. Dihadiri para penonton, para jawara dan juga para pendekar. Menjadi lautan manusia, yaitu berhadiri pertunjukan seniman adu laga dalam rangka hari ulang tahun yang keempat tahun Satrio Samudro yang dipimpin oleh Mas Heri Gareng atau Mas Dikan. Mugo-mugo tetap beliau rukun, kompak dan juga sukses selalu. Oh, ini Mas Ali juga piye langkahe carane iki ya. Beda gaya satu rasa yo ngene iki carane. Ora apa-apa, sing penting ndak nyale aturan. Solekin Pak Ketut ditoto. Yo. Taktik, taktik, taktik. Iya. Ha ha ha. A o a o a e a o a e a o a a a a a e a e. Aja dhuwur-dhuwur, aja ngisor-ngisor. Asik, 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 sik, sik. Oh, yo Mas Ali. Pendekar berjenggot yo iki. Dari Bangli Sakti. Persahabatan dari Tulungagung. Hey. Oh. Iyo, rasane ya pitung gajah ya niki. Ya, sebuah panggilan kepada Mas Yono Sembon, ditunggu rekan-rekan di tempat parkiran atau di motor ya. Bapak Mas naik Yono Sembon ditunggu rekan-rekannya di tempat parkiran. Matur suwun. Kok wis wani kumpul Dan dadi juga saudara, terima kasih kepada dulur yang dari Jalur Surat nikah Pengutur, matur suwun. Uga durung ana. Hey. Oh. Kok wis wani Iya. Angumbar Pak Rus RW dari Gelap Sayuto Prasotan Kowe Pak Rus. ngono aran kumpul kebo, durung nikah duwe anak loro, timbang kowe Atas nama dari dulur-dulur Taji Boyo dadi cerita yang dari Kates dan juga dari Cokro Baskoro. Enggal polo. Atas nama dari panitia mengucapkan banyak terima kasih, ngaturaken Manut tatanan agama kumpul. Awe saking punika atas dumugi lataripun piyambak-piyambak. Matur suwun. Manut tatanan agama kumpul kebo ora patut kanggo benggala, kumpul kebo Sebuah panggilan sing kepada Mas Gareng, salah satu ketua dari Satrio Samudro. Ditunggu Bapak Tarjo ke tempat siaran. Kepada Mas Gareng, Ketua Satrio Samudro, ditunggu Bapak Tarjo ke tempat siaran. Matur suwun. Oh. Bapak nang durung anyeseni, kawes wani turu dadi siji, surat nikah. Sebuah panggilan kepada Mas Gonto Wardoyo yang dari Pasopati Trenggalek, ditunggu Mas Gareng di utara panggung. Sekali lagi, Mas Gondo Wardoyo yang dari Trenggalek, ditunggu Mas Gareng atau ke tempat siaran Bapak Sutarjo. Matur suwun. Iya. Kowe tansah dadi crita. Ih, wayang baru ketok ya niki. Monggo, Kata Purul Gondrong. Dimohon untuk naik ke atas panggung. Manut tatanan. Mas Saprul Gondrong. Ditunggu Bapak Tarjo ke tempat siaran. Mas Gareng, monggo. Konon rene wong ora eneng. Mas Gareng yang dari Satrio Samudro. Kirana. Nyeluk uwong tinggal lunga. Ora patut. Nek nyeluk iki manggene nang kene aja melu lunga ae. Repot tau kowe. Manut tatanan. Yo, matur suwun Mas. Heeh. Dari Blitar. Heeh. Iya, heeh. Matur suwun ya Le, heeh. Heeh, iya ngono. Sing tawaduk karo wong sepuh. Ora patut kanggo kocok. Oh. Iyo. Persiapan untuk rolling wasit yaitu Mas Boging yang dari Jambu Ulung dan juga Bapak Paisul. Persiapan untuk rolling wasit Bapak Paisul dan juga Mas Boging yang dari Jambu Ulung. Dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung. Untuk rolling atau menggantikan wasit Bapak Solikin dan juga Bapak Ki Ketut. Monggo. O E E O E E O E. Kepada Mas Boging dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung untuk menggantikan atau rolling wasit Mas Solikin dan juga Pak Ketut dan juga Bapak Paisul. Sing tak sayang mubeng-mubeng. Podang kuning dari Tulungagung, Ki Somgadei dari Campo Ulung. Yo. Oh. Oh. Bayang-bayang atas sawang mencloning abang kekencangan tarin sukma katon sering ngoceh dheweke ngalih becokan. Oke, tak suwun kok ajange. Nggih, matur suwun panjenenganipun Bapak Guntur dan juga DPRD yang dari Kota Tulungagung. Nggih. Matur suwun pun tambah Pak Pandi, matur suwun. Persiapan rolling wasit Bapak Paisul dan juga Mas Booking. Atiku kekiwang liyan. Mas Saprul Gondrong dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung untuk menggantikan MC Bapak Starjo. Monggo Mas Saprul. Ih, Bah Tohari dari Ratas Resotan karo Mas Reva dari Sontar Manunggal. Sebuah panggilan kepada Mas Nano yang dari Jalu Mampang ditunggu oleh rekan-rekannya Jalu Mampang di parkiran atau mobil ya. Mas Nano ditunggu oleh rekan-rekan di tempat parkiran. Matur suwun. Monggo Mas Saprul. Nggih, matur suwun Mas Tes Arjo. bentungan wewengkon Malang, kinclong kinclong banyune gak kenangan. Iya. Saben liwat tumuju ing Brang Wetan, loh tumetes atiku tratapan. Yo, Mas Boging, Mas Waisul. Dipun totokan prayogi wayangipun. Yo. Ayo Mas. Wah, iki toto gonggote iki. Yo. Kasure. Wes. Atur netra laras tembang asmara. Yo, ditoto sing apik, langkahe jangkae ditoto. Yo. Angin gugah rasa. Kaya eling karate. Yo. Hey. Iki Wes. Oh. ora ngrewet. Oh. Yo. Satu kali lagi. Kates Yo. ninggal tresno. Aku kowe nate sumpah prastyo. Ilang muspro Yo. saiki Wes. kono. Yo, selamat. Tanpa pamit tega nyulayani janji. Nggih. Swara Terima kasih. Terima kasih kehadirannya semua untuk Gajah Putih Trenggalek dan juga Rantas Pasopati Soko Baskoro Kebat dan juga saking Gelap Sayuto. Yo, yo, hi, Kang Soko saking. Yo. Hey. Yo. Wes. Yo. Ora apa-apa. Yo. Hey. Yo. Hey. A O A. Yo. Yo. Sing alon-alon. Hey. Yo. Hey. Yo. Satu kali lagi yo. Kayak ganti sebetul ganti sing ada. Yo. Oh. Oh. Yo, sing rapat kong. Eh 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 eh. Yo. Eh. Wes. Yo. Yo, ditoto, lepe. Yo, Bang Bogeng. Yo, Mas Roko. Yo yo. Wes, yo, roto tengah. Wes. Oh. Eh. Yo. Hi. Oh. Wes. Yo. Yo. Eko. Hey. Yo. Yo. Roto tengah. Jeklek rapopo. Seni. Yo. Hey. Yo. Roto tengah. Yo. Yo. Hey. Yo. Acara menika tutup saking Campur Sari Karyo Mas Holo dan juga Sound System APS Audio dan juga didukung oleh YouTuber lagi Tawir di Powerio dan juga Putra Jingga Wirawa. Yo. Hey. Yo. Hey. Yo. Yo bene sekong. Yo. Oh. Ayo. Hi. Wes. Yo. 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 Oh. Yo. Salaman, Kong. Yo. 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 Hi. Sido peragi. Yo. Os. Berot, Yo. berot, berot. Hehehe. Hei. Hei. Oh, lo, lo, yo. Satrio Samudra. Os. Yo. Awas. Ngamboro ing awang. Yo. Ngawang. Ditata wayange sik. Angle langut. Yo. Bebasan tanpa tapi. Yo. Piye iki? Yo. Yo. Ngenteni wayange dhisik. Yo. Piye iki Bapak Panitia? Nggih. Minangka niki wayange sampun wonten. Kula mewakili bala-bala saking tlatah Sumberagung ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya ingkang sakmenika rawuh. Oke, kita sama kita yang rahayu wilujeng acara tiban di tlatah Sumberagung Lemah Garit sak menika sampun paripurna. Malam kula akhiri, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun nggih sedayanipun. Donatur donatur baik yang ada di dalam dan luar negeri, semua saja kami aturkan terima kasih atas acara kesempatan sore hari ini. Atas nama dari segenap keluarga besar Satrio Samudro mengucapkan terima kasih dan selamat jalan untuk semua saja. Matur suwun.